Kene tak promo, oh dipromosikan. Ya ya kene tak promosikan. Maksudnya gitarmu iki lho tak promosikan. Saman dodolan kan? Lu salah paham kesusuan. Seta. Seta lah. Sekonangan gendaan sapa cak? Kayak ngene lho ganteng, ngene lho ganteng, ngene lho ganteng. Kak, ayo sih ngene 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 ngene. Ngomong ngono ya. Nyanyi yo. Oh, ancene licet. Iki wes Mas Biki saya wes. Ngomong. Dikon nyanyi kok ancene. Loro untu ta sawan Mas. Ngomong. Iya. Oh, ancene. Ora gelem nyanyi, gelem mek main tok. Ya wes pon. Kalau gitu saya mau ngajak nyanyi masyarakat Kedung kali semuanya. Yuk. Ngomong. Lebih kenceng lagi. Katurutane yang belakang suaranya aku ramah salah yen kon berjuang dewe sing penting kowe refe-refe maneh yo nanging opo
biasa, top banget. Semua terpesona loh.